warahmatullahi wabarakatuh. Kenalna, arane aku Janis Pitaloka. Aku ning kene arep bahas tentang geguritan. Sing pertama, pengertian geguritan. Sing keloro, cara macane geguritan. Sing ketelu, contoh cara maca geguritan sing apik. Lah, sedurunge njeng mono, aku arep semenit cerita tentang pandemi virus corona. Lah, virus corona kuwi asale saka Cina, terus akhirnya merambah-merambah ke negara-negara liyane, terutama anjur Indonesia. Nah, makanya kue pemerintah nganakna kebijakan kon pada sinau di rumah atau sinau online supaya hindari sing arane rumun sing arane rubung-rubung karo kon pada jaga jarak. Kurang luwihe kowe. Oke, langsung bae ada pembahasan. Sing pertama, pengertian geguritan. Nah, geguritan kuwe artine puisi bahasa Jawa sing nganggo bahasa Jawa. Nah, geguritan kuwe wis ngembang dadi sinonim karo puisi bebas. Artine awake dhewe ora berpatokan karo aturan metrum sajak karo lagune. Nah, kuwe sing loro cara macane geguritan. Nah, iki kene ana papat. Sing pertama intonasi, sing loro ekspresi, sing ketelu gestur, sing kepapat atur nafas. Nah, sing pertama intonasi. Intonasi kuwi kejelasan carane maca geguritan kuwi kaya apa? Kayak a, i, u, e, o nek kuwi bener-bener kudu jelas kuwi intonasi. Sing keloro ekspresi. Nah, ekspresi kuwi keprimen carane maca geguritan ben ana ekspresine. Misalkan geguritan sedih ya kudu ekspresine sedih, geguritan seneng ya ekspresine kudu seneng. Kowe sing ketelu gestur. Nah, gestur ki gerak tubuh. Nah, gerak tubuh kuwi keprimen carane maca geguritan ben ana gerak tubuhe, aja meneng bae kaya patung. Kuwi arane gestur. Sing nomor 4 atur nafas. Nah, atur nafas kuwi keprimen carane maca geguritan ben ora ngos-ngosan, ora kegianan, ora gusak-gusuk. Intinya kudu bener-bener bisa ngatur nafas ben ora gusak-gusuk. Kuwi atur nafas. Nah, sing ketelu contoh maca geguritan sing apik. Ning kene aku arep nyontona keprimen carane maca geguritan sing apik. Langsung baik. Guruku kaanggit dening Sutopo. Wingi nalika sikil iki tumepak sanduwure bumi. Durung pojo-pojo ana ceraka. Alipoto, apa dene? Good morning, teacher. Lumaku ning srengenge wis ganti. Panyawangku dari Padang Trawangan. Rasaku sansaya ora bisa digambarake. Sih tresnomu nabet janget sajroning atiku. Lamun tanpa panjenengan bisa apa aku nepaki bumi iki? Leladimu marang aku ora tinimbang karo piwalesku. Bu guru, Pak guru, jangkahku isi adoh. Uripku isih nyamut-nyamut. Setitik tetes pun esuk iku wis cukup. Tinimbang banyu sakendi marakake ati mati. Lepasen lakuku, lilakno labuh lapetmu. Dak kumbare gagasanku, setiaku kasembadan. Donga pangestumu. Lah, kurang luwih